Alhamdulillah ya Allah, wae panen. Iki kira-kira target 20 ton, mantap luar biasa. Allahu Akbar. Selamat panen Mas Gentong, semoga gak payu. Lah rayu malah dongane elek lho. Paling golanmu ra panen engko. Lah kene talaran desa sawah kok blok. Sesuai tak dol sawahmu engko. Lah rewel. Kowe roh Pak RT ra? Raruh, murul wae. Cangkeman. Aku RT kok rego gabah. Walah, 100 paling kuwi. Cangkeme 100. Tak dol kabeh iki 100 tak persak. Iya bagi loro tapi. Tengono. Oh, delok kok anjaran ae. Emplah sesuk wis panen, krepyake gek wis teko. Dah masuk tenan iki coy. Aduh, kebu guling. Asem kebu guling iki, ngeget-ngegeti wong ora mandang RT opo piye kene. Ora ono, Pak. RT, go gabah piro? Paling yo 100 jutaan. Lho. Rego apa kuwi? Dingan. Alah, rego krepyak ning kono kae lho. Asu, rego gabah, Pak. Malah krepyak lho. Yo ora ngerti aku tuh bakul gabah kok. Walah. Cuk. Lah kok misi wong gerang, kene iki adol gabah, untuk bakul gabah yo kuwi ketoke antarane 54 nganti 57-an dino iki. Info karaokean meneh nang ndi, Pak? Mumpung aku bar panen iki. Jingan kene iki kok bakul gabah kok mas karaoke. Oh iya, ini gambel lho, Mas. Oh iya, bukaan anyar wi. Masuk ketoke. Lah purele piye? Oh iya, kuwi ayu-ayu katase gede-gede wi. Loh, kuwi kata sing ngarep apa sing guri wi? Ah, kae lho, Pak, sing ketok blenduk pokoke. Wis Pak, engko tak rono nang ngene gambul. Iki aku ndek gabah, Pak. Tak dol ning gentong lho piye? Ya dolen to. Nyapo dadak teko aku? Kok bocahe? Eleng angker kabeh. Terus aku kan sik. Oh iya, tukuran piye dong? Yo ora apa, nek regane 23. Ndi sahmu? Kok 23? Ora 19 apa 17 to? Loh, ora to? Lah kae gabahku kabeh kae. Loh, yo gelem to? Ki sawahku kabeh iki 10 hektar iki. Iki nggone mbahku, kae nggone buku, kae nggone bulikku. Ki, nguri nggonku. Nah, sing kono nggone gendakanku tapi ra didol. Wes sini. Sawahe gendakanmu karo sak wonge gendakanmu tak tukune piye? Kemu iki. Regane gabah ra nyucuk regane lipstike gendakanku. Wes enak ya. Aku tak mlayu ya. Cakemmu iki. Aduh. Yanto.